nek rak. Ayo MBG Mas Bogel goblok. buah apa yang paling manis? Buah lil. Apa wih? Tambah ganteng aja. My little body. Aku senangnya Bodoh amat. Epa di kasur. Lotek. Langsung ya mas. Saya repot. Asik. Keluarga besar Sewon monggo. Joget bareng bersama dengan berkat nada campur sari. Gaspol danga, di gaspol danga, manungku siap nembak, poinku raka oya, ra iso glia-glia, selanku wes pol danga, muraiku menang mutlak, liyane podo danga. Gaspol danga, di gaspol danga, manungku siap nembak, poinku raka oya. Apa? Gaspol danga, di gaspol danga, manungku siap tembak. Apa? Gaspol danga manukku siap ditembak. Ya maaf. Gaspol danga manukku siap ditembak. Apa? Woi, bocah pati. Iya. Asik. Berkat nada semuanya. Pak Sujarno, keluarga besar Sewon monggo. Monggo Mbak Marmo. Becak pati mlakune alon prasaja. Sing nyopir sopan santun tata krama. Ganjotane kathik mantep ora ngersula. Tumpakane ora nyuwara. Becak solo. Sewon Wengi datan kembang. Wira-wiri golek penumpang kaya apa. Ora ninggalke peraturan sing wis ono. Becak solo nyototan gawe kocipa. Punterane mapan sisih pundi wong ayu. Mila bunderani. Iku ngono terminale Purwodadi. Kula numpak bolak-balik. Urun kula bayar kali niki. Purun mawon watone ora rugi. Nyopir becak rina wengi padhot rejeki. Spesial buat keluarga besar Sewon. Mbok borong ngisore. Solo lakone alon.
pinale pilang sari. Kula numpak bola-bali tika buron kula bayar kalih niki. Purun mawon waton kula boten rugi. Sopir becak rina wengi pados rejeki. Yo berkat nada campur sari. Turi-turi putih ditangkur ning kebon agung. Turi-turi putih ditangkur ning kebon agung. Sleretipun nyemplung kesanang kambange apa? Mbok ira, mbok ira, mbok ira kambange apa? Kembang menur sing tak pilih kembange menur. Kembang menur aku pilih kembange menur. Ayo kanca padha sedulur urip ayem tentrem makmur. Mbok ira, mbok ira, mbok ira kembange apa? Kembang melati, aku pilih kembang melati. Kembang melati, aku pilih kembang melati. Bojo sing gemati, sesa ning akhirat mlebu suwargi. Abah ira, abah ira, abah ira kambange apa? Musik spesial Pak Bambang Bekasi. Masuk dikbul. Turi-turi putih ditangkur kebon agung. Turi-turi putih ditangkur kebon agung. Monggo Mas Slamet. Letipun nyemplung, mbok ira kembange apa? Mbok ira, mbok ira, mbok ira Mas kembange Budi. apa? Turi-turi putih ditandur ning kebon agung. Turi-turi putih ditandur ning kebon agung. Sak ranjang isine jeruk pangeran
spesial kagem Bambang Bekasi si kucing ngatur lumantar berkat nada campur sari. Blitar cek keri 100 iki. Yo berkat nada campur sari asik.
Blitar kutha cilik sing kawentar Epipeni gunung kelut sing ngayomi Blitar jaman Jepang nate gempar peta prontak sing dipimpin Supriyati Blitar iban awune sanata padha pait ana candi penataran Blitar iban layone Bung Karno proklamator lan presiden kasepisan ana crita jare pati ingkang bisa nyawijeke Nuswantara lan uga Bung Karno sing kondhang kaloka lair ana berita wiwit cilik mula Bungkal Blitar dadi kembang lampu ora mungkal akeh wong padha nyatake yen to geni urupake semangate yen to banyu numbuhake patriote Oke. Ade lumut. Oke, baik. Tanda. FS Audio. Sing duwe lasek Pak Karno Budi Karno. Bar giling aku rong etok mas mas aku Se Meri aku siji kae loro putraku si ati-ati lumut amarana ana putri kang unggal-unggai putrine kang ayu rupane lanting ijo iku kang dadi asmane Gusiku piye kula dereng purun kang putra tasih dereng kersa putri wau sisane sing tukang kendang si ati-ati lumut Asik. Temuruna ana putri kang unggal-unggai putrine sing ayu rupane lanting ungu iku kang dadi asmane aduh siku piye pamu kula boten arep nanti mas purun nek lho kang putra urung tasih ningali mas dereng kersa Mas Reza putri wau sisane sing matur nuwun tukang iba iki sing urung sapa meneh iki siji loro telu jenengan urung Pak Karno
kaping sisane sing tukang demuk. Sibu kula inggih kersa Kang putra badhe nderek pirsa dhek iki bablas ninggal katresnan putri wau pancen ingkang kula sedya spesial Mas Jumadi juragane glodok ninggal katresnan. Jroning atiku nalika sliramu duduk apa sliramu ra krasa aku kudu aduh jalan iya sambat karep sapa kowe sing nyanyi ngono. Iya, kowe pancen penyanyi sosok nyambi tukang pijet. Gak apa-apa, sing penting halal. Sing penting hasil. Aku ra kei ra masalah, engko mampir ning omah. Oke. Boyak kono. Jaluk iwak. Oke. Pak Karna celali 50.000. Break dulu mas.